Pertiga wa qiraatul Quran, ulangan anak-anakmu maca Al-Qur'an supayane Al-Qur'an iku dadi nyafaati ya donya ya kubur ya akhirat. Ajine menungso sepira Qur'ane. Mula madrasah-madrasah nika sok marai nyanyi nggih to. Nek mriki enten nyanyiyane mboten? Madrasah TPG bener kan? Nek kene kula enten A I U aku iki uwong. Coba medlai. Paham betul? Babi ibu bapak biung bunga. Huruf hijaiyah kok gitu. Tati tu toto tertib tubuh saksi su sanggup sinau suwe. Jelas mirip pengantuk iki. Mirip iki. Insyaallah. Dadi yo anak sing ngerti a i u. Aku iki wong kowe nek rumangsa wong ya kudu ngerti a i u. Soale ana wong do ora ngerti nek aku iki kudu wong. Mulane ana wong ora ngerti nguwongke wong iki wong goblok. Nggih napa mboten? A i u aku iki wong nek wis ngerti awak dhewe wong ya ayo sapa wae sing apik sing elek ya diwongke. Memanusiakan manusia. Ojo sok gawe elek karo liyane. Ikilah a i u. Nek kowe wis iso a i u, kowe bakal kenal babi bu. Bisa dadekke mulyane wong tuwa. Wong tuamu bakal bunga babi bu, bapak biung bunga. Ana anak sing karo wong tuwa dadekke gering, ana anak karo wong tuwa iso dadekke raja. Alhamdulillah. Sakniki kathah pundi anak karo wong tuwa wani karo anak karo wong tuwa mulyake kathah pundi? Mulyake wong tuwa kalih nglarake wong tuwa kathah pundi? Pundi? Nglarake tiyang mergo dereng kenal babi bu. Nek wis kenal masyaallah ngerti wong. Ngerti napa? Apa meneh kok bapake lan biyunge ala kaya ngapa wong tuane dhewe, galak kaya ngapa wong tuane dhewe, kepengin tekan cita-citane ambao wong tuane, bakal mulya derajate donya akhirate. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Tatitu napa tata tertib tubuh. Kowe nek wis ngerti ngajeni wong tuwa mesti kowe dadi bocah sing ahli tata tertib tubuh. Artine dadi bocah sing sholih lan sholihah, genah marang wong tuane, cetha genah marang sepadha sepadane. Amin Allahumma ya rabbal. Ning kabeh mau ora gampang gegayuhane. Nek kowe urung gelem sasisu lehe ngaji kudu sing suwe mangsane. Sing suwe ngaji ngeten iki ya kudu dugi jam kalih. Oh nggih jam 10:15 kok wis ajak leren, berarti ya urung patek ngerti babi. Sanggup napa mboten? Lanjut. Para rawuh ingkang minulya ingkang kula mulyaken, pelajaran AIU mawon sampun dadekke pelajaran kula jenengan sami. Sampun mulyakake kula jenengan sami. Mula Al-Qur'an kala wau dibodhongani kali Mbah Kyai sinten iki wau. Mbah Fatin. Allahumma ij'al nal Qur'ana fi qabri munisa wa fil qiyamati syafi'ah. Gusti mugi jenengan dadosaken Qur'an ingkang kula waos niki dados Quran ingkang dados pengaring-aring wonten ing alam kubur lan dados pitulung wonten ing dinten kiamat. Nikulah Al-Qur'an. Mula aja nganti ana putra kok ora gelem ngaji.
nek kepengin putra putrine sholih lan sholihah niki tigang perkawis kagem raih putra putri sholih lan sholihah. Nek wis sholih sholihah niki pun cetha matine mesti husnul khotimah. Allahumma amin. Husnul khotimah niki titenane wonten 3 malih. Titenane wonten pinten? Tetengere husnul khotimah ana 3. Siji al malaku bidzikri biasake zikir marang Gusti Allah. Uripe tansah eling yen urip iki tansah ing pantuane Gusti, dibresane Gusti, ning oke-oke menungso do lali marang pangerane, do wedi marang CCTV-ne ngalah donya iki napa mboten. Nek jeki ngaji ngantuk, jeki ngitung duit melek, ngeten napa mboten? Berarti lali karo pangerane. Jenengan nek dijak ngitung duit saka jam 8 tekan jam 11 ngantuk napa mboten? Mboten. Nek jeki ngaji ngeten iki ngantuk. Ah niki lali karo Gusti Allah. Ayo dalane husnul khotimah iki tansah eling marang Gusti Allah. Mulane para rawuh jenengan kula sami nek kepengin husnul khotimah tansah eling zikir marang Gusti Allah, aja lali kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Niki sing bakal ngantarake husnul khotimah. Nomor kalih titenane husnul khotimah ar-ridha bil qada wal qadar. Nrimo apa sing wis dadi pepestene Gusti Allah. Ala lan apik iku kabeh saking ngarsane Gusti Allah. Para rawuh, nek bojo wedok niku kok sabar sae napa mboten? Nek bojo wedok kok galak sae napa mboten? Sae. Bojo wedok kok galak niku sae. Wong wedok sing galak marang bojo lanang siji gampangake mlebu swarga, nomor kalih gampangake cepet mati. Wala ingkang minulya niki kula gadah mursyid thariqah. Niki ceritane mursyid thariqah Ar-Rifaiyah ingkang keparing asma Syekh Ahmad Ar-Rifai. Niki satunggalipun waliullah sing boten enten tandingane, masyaallah. Niki tiap dintene ora mati diumyang bunyai kaping 3. Sedinane ora mati diumyang bunyai kaping malah bunyai niki kepara nek gelem ngudu ngamuk. Nek gelem ngudu napa? Le ngamuk beto solet, beto irus, beto pokok pen alat dapur. Niki ngamuk ngantos pakaiane Syekh Ahmad Ar-Rifai kating celenah rupa duda. Priyagung ngecek nate diamuk garwa. Enten. Masyaallah. Setunggal wanci wonten tiyang soleh ngimpi Mbah Kyai Ahmad Rifai mlebet swarga kok pakaiane kating celenah rupa duduh iwak. Rupa napa? Masyaallah. Sesuk aja aku tak matur ana apa kok iso nang swarga nganggo klambi kating tibake enjing-enjing kasih ajeng sowan niku nggih padu rame kating krempiang swara rantang swara alat dapur kating glutrak. Kok kaya-kaya Mbah Kyai nggih dikudang karo bunyai. Matur kali santri, Kang santri. Mbah Kyai ngopo to? Niku nembe diamuk kali bunyai. Lah kok ora dilayangke kyaimu nengake mboten watur. Tenang opo to kok diamuk karo bunyai? Niku nganu. Napa? Biyen niku sep dadi nganten. Sep napa? Dadi nganten. Bayar tukone diutang dereng disarutang. Le bayar tukon diutang dereng
Mulane dunia ini sensitif, angger idik-idik eling ngamuk, idik-idik eling ngamuk mongko niku sampun pinten-pinten puluh tahun. Pinten-pinten puluh tahun dereng disarutang. Ha utange mahar ki pira? 1.150 dirham. 450. Yo seneng ngono aku mulai. Tak jiko duit, wangsul mundur duit mriku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene pinara aku dereng matur Mbak Yai pun preso Mbak Rifai iki kaya maesuk kowe rene ya nggih Mbak Yai kok preso iya kowe lak mau ngimpi to nggih Mbak Yai kok preso ngerti kowe ngimpi aku mlebu swarga jubahku kebak duda ra ngono to nggih aja kresek lak isine duit 450 to nggih Mbah Kyai sing arek mbek nyong to nggih ora usah kowe ngerti ya aku mlebu swarga iki mergo aku le utang bayar pokon siji nomor loro aku iso mlebu swarga mergo sok damu bojone dadi aku ora penting disarutake kowe nek disarutake aku sesuk ora damu bojoku kesuwen aku le mlebu swarga alhamdulillah. Muga-muga para sedaya makin kondur dumyang kabeh. Niki senaosa katone Allah ning wong sabar insyaallah husnul khotimah. Allahumma ya robbal ingkang nomor 3 tandha tetengere wong sing husnul khotimah yaiku ikhya'u bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tansah ngurip-urip sunnate Gusti Kanjeng Nabi. Apa sunnate Kanjeng Nabi? Tindak lampahi Kanjeng Nabi, matur sak matur-mature karo sapa wae sing apik, aja celekit. Nomor kalih Kanjeng Nabi niku sok seneng wiridan, seneng eling marang pengiran, ninggalke kemaksiatan. Niku lah Gusti Kanjeng Nabi. Mula jenengan kula sami dalu niki termasuk ngurip-urip tindak lampahi Gusti Kanjeng Nabi. Muga-muga kula jenengan sami sak wanci-wanci kapundhut keparingan husnul khotimah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.